Dumateng para rawuh kagem saha putri kemarin jumeneng sawetawis. Dumateng Kang Manulya Bapak Dewi para tamu kadheraken beliau dulu terlihat dipun memulih dipun pekerti dipun wilujeng dipun jamasi anuti akino ilo-ilo budaya ingkang sampun mangkih kuno ngantos dinten sakmangke luaro mboten wonten danyang nagih tawani nagih janji lan saya jeneng kalau dikenakan Aditoro Jemasak kadang-kadang murid Mardiko Padilari. Tujuane toya klapa niku nggih ngresiki karate. Oke nggih, sambi disikat ngangge jeruk nipis, peresan jeruk nipis. Nepe gendungane dipendhet, ndep-ndepane dipendhet. Lah niki sek ngisor sithik ndep-ndepane. Nggih wajah niki mawon nek dikuwas toya jeruk. Ngeten iki kan toyane gampil luntur. Tersane toyane ora gampang luntur, ora gugup luntur. Niki toya jeruke saged dicampur ngangge sabun. Kenging napa kok malah dioreske ning gone bilah pusaka sing dari besi. Niki mek tujuane nggen medhukno karate. Karate medhuk gampang rontok. Saking asam niki mungkin dicelup ning gone banyu klapa niki penetralasan. Rasane nih. Pinten-pinten